Lagi proyek. Ya kan nancene minggu. Lah yo Tapi kan berarti gak sekolah. tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tau nggih status, ora tau nggih paketan kok. Maksudnya status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tau nggih status ora nggih paketan. Iku status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku duduk status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek aplikasi opo sih iku? Aku ora banget kok wis metune. Wis gak ngomong karo kon, aku sedih Gak ini. ngomong yo wis aku yo sedih. Kenapa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya? Ya aku melok-melok sih. Ini lho Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku yo tak jawab. ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon niku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesano guru? Ngene lho tak omong. Guru iku wis ora enak guru. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak. Diseneni ae aku. Lho. Oh, ini gak Jumatan. Jumatan nek. Wah. Ngawur ae. Mosok Iya. Jumatan iku rakaate piro? Lah aku yo Jumatan rakaate piro? Pirang rakaat? Piro sih sampean? Loro sih. Ngawur ae wong aku dene salat 3 rakaat seneni yai kok. Lha yo mesti ae wong ngene 2 rakaat. Lah ngono telu. Lah yo 3 rakaat yo diseneni wong Apa meneh loro? Malah seneni. Lah yo gak wong ngene 2 rakaat Jumatan iku. Aku iku cak salat Jumat 3 rakaat kok seneni yai. Yo mesti ae diseneni. Diseneni imame. 2 rakaat gak diseneni. Jare sapa sampean? Cok. Ngeyel. Telu wis seneni. Astagfirullahaladzim, ya Allah, aku gak kumpul kasih lo kok ono penggantimu sedidik. Sampean ngono logika ta, Cak? Kalau Telu wae wis seneni apa meneh loro. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kaya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe teng pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ranu tem PLN wis. Lah iso. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk, Motone truk. Lah ya tulisannya lak truk to. Wow, lah wong ki tang truk. Nek kowe gandeng barepe jenenge Bambang Bajiret. Oh, kok Bambang Bajiret? Barane tanggal 1 Tanggal 1 Maret tak nggo pengeling-eling dadine Bambang Bajiret. Oh iya. Nomor 2 Noni Bajidul. Lho, tak tenan Apa neh kuwi? Babaran bar anak nomor 1 terus kesundul. Lah lagi setahun wis metu adine. Oh, Beda, beda meneh karo aku. Anakmu? Nah, anakku lah asline 6. 6. Lah program KB gagal. Dhisik lah bojoku tak kon suntik apa spiral. Iya. Malah bojoku KB pil, salah kedaden pilih teko gulu kathok wis mlorot teko dengkul dadi ora kalah sih. Lah kok ya mbok Anake 6. Anake 6. Plentung prutut plentung semene iki cilik-cilik ngene iki dolan nang pekarangan mburi, manggon barongan pring kono pangan garangan telu, mulai garek telu. Anakmu ki menungso apa truwelu dong iki. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nang kathok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontak kene apa, Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Dina Minggu Aku ora metu. metu ya Reng. Aku ora metu. Dina Minggu Reng. Aku ora metu. Mlaku-mlaku Aku ora metu. ana wong wedok ayu
ora metu. Bareng mbok cedak ireng. Suwe-suwe metu. Ganggu. bangsane foto kuwi. Lah cedak banget terus aku didoni kan metu ngono maksudnya. Yo karek keren ki yo maklum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Do meteng. Alah dumateng. Oh, dumateng. Oh, lah. Bapak nyogok ibu. Soho ibu. Bapak soho ibu. Oh, soho tak. Badu mateng bapak soho ibu sedaya para tamu. Aku bapak nyogok ibu. Wong yo rakit. Pemerintah kok kate ngeki susu sih. Iya. Arek sekolah-sekolah ngono. Lah iku hasilnya susu sapi. Terus Maksudnya nek susu sapi. arek sekolah kok nggo sapi situ-situ. Gak dikei susu sapi. Tapi nek kei susu sapi biayane akeh. Lah apa? Yo sapi aku akeh sejak biayane. Terus karo pemerintah diganti susu ikan. Ikan gak enak susuwe kok. Masuk ganti susu ikan. Pemerintah ngomong ngono. Heeh. Ikan apa sih kana susune iku? Lah ikan sing enek susuwe iku mek telung sak. Apa? Ikan paus, ikan lumba-lumba ambek dugong. Masuk pemerintah kok ngingoni paus sing akeh ngono terus diperes susu. Iku ana susune dugong bareng. Ono. Lho, jenenge mamalia hewan sing menyusui. Lho ya nek mamalia iku pancene ana susune. Lah yo. Lah Papali. Aku wingi nang masjid karo Pak Mudin, enek irik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora. Anek kirek dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Kowe golek sapa? sakmene iki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Ah. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine iki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mending ae ya ora ditagih. Elok tenan. Kulak ora jana kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong iki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Di meneh sing beda Jawane? Jawa Timur. Jawa Timur piye nih? Lho ya apa aja kaya ngono, Cak. Ngono, Cak. Ngono. Ngono. Gak beda tadi kudu dhewek. Ana tekanan-tekanane. Lho, kon tondo karo sapa? Oh, kon tondo karo sapa? Kuwi. Kon tondo karo sapa? Nduk iki nek wedok. Nduk nek wedok. Nek lanang truk-trukane tole. Nah ya. Tole. Nek wedok kan nduk. Dadi lho kon tondo. Nah, nek sing teko lanang lho. Kon tole. Lho. Wis sik kok babane tak ajar kok. Kon tondo. Kon tondo Nek wedok. Kon tole. Lisa. Jarine Mas Seno ngono, nganggo tekanan. Kon tondo. Lisa. Ora usah disebut tole, ngger. Ngger. Jarine tole sing bener ki wong lanang ki. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Ki ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Wo, tara yo delok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjir. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki?
Kuwi lho jarene wong-wong, aku iki cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Bangko lah, jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Ngawur ae, tanggo inceng to piye? Ya rugi nek mur trimo nginceng marai ngiler engko. Mas, Nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Piye rasane di bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giya ya, ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteyoti? Kira ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti iki mok ketok sing tak kandhani. Iya nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Loh kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Saruhku dobole ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kupanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Ya. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mbak Mia. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lah mbok tok ae. Ora mbok kei popo mbok suruh tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani. Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora teko, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno amper ndas. Sik, ngendi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbak, sampai ini jawane ndi to? Jawaku ki karo sampean lho, Mas.
Lah dalang rusak tatanan nih. Ning sampean ra Jawa. Aku lho di bojo. Peh, Jajal tak tekok bojoku sik ya. Oleh rabineh ora. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wes panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Mbak Miabi. dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku no sing kleru. ya pisan kas gue nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho umur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah. Kitanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golek ngamper ndas. Sik, ndi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan kuwi memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo. Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh ya bakul jajan ora bakul turuk le. Des, jarene Pandu ya apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu itu garai wareg. Lah aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Yang penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem. Ana sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makanya aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Dek, Apa Mas? umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek tidak sampean hawane meleleh. Bisa sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa sampean. Dik. Mbok aku sayangan tuh, Dik. Genit sampean. Lah Saidi lho. Kita mbok darah rendah. Saiki ya. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta ya. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel dhewe.
Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Banter ta, Mas. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong ngarai hilap. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge tuwi manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selara betah. Jo to jajal. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengah. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengah piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah yo pas umur 4 tahun, umure Bagong setengah. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? DODURIAN Iwan. Iwan. PITKUQS Es batu. Es batu. MOMO TOTR Kolor. CIC CACK Kucing. kucing. JEJM BOBUD Jemput. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngono aneh, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nah, Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang zaman saiki ki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak kelen ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa lek awakmu diwai saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dibisui neh. Lek saiki bolak-balik numpakin kok pas anu sisuke ngomong, "Walah, Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi mantane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Anja. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Lanang zaman saiki pancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabaro, dadi wong wedoke sabar-sabaro. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsamu. Sabar-sabaro. Wong lanang zaman saiki ki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho.
diweyati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal? Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njelehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh ra. Mas, Nyapa? sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sakmenika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Age, Mas, rabinen aku, Mas. Mas, Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Nan, grade A, paus, size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik iki. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Keke rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Ge? Perang. Ya ampun, perang. Iya, Mbok damai-damai. Ora mau ning alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lip. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, Mas, aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben, sesuk manuk tak ketok ben bundra. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Ya, Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tiba nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Turu. Mas, Apa? iki aku budal karaoke. Koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas.
Gosong marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke engko lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah marekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Honda JC tak gawa sama aku lek misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam angkat abdal sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Kowe ora ngerti. Piye to yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? DODRIAN Iwan. Iwan PITKUQS Es batu. Es batu MOMO TOTR Kolor. CIC CACK Kucing. kucing JEJM BOBUD Jemput. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Ah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Itu banter ta, Mas. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong nggarai hilap. Ya. Nyapa? Iya tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janu akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengah. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku sok kangelane. Setengah piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 ya Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah iya, pas umur 4 tahun, umure Bagong setengah. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Jadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur apa piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero apa, Bu? Eka prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut bilut.
Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi mutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Lu benihku api kok masa tak ajar-ajar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tae mane-man to manggonku. Ku dulu-nutul ono rene kena flu. Akhire manuke gebres. Nek misalnya aku ndek bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payus tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur kentang. Sewaya-waya katoke suwek kentange metu. Iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Nduk Lilis. Salam. Remenan daran apa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting apa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes, Mas, ben iso huha-huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk itu. Wong lanang zaman saiki ki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa gak awakmu diwai saiki? Elek-elek, iyo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho kok jarane dibisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi matane gacek kane asu. Lho kok jaran. Mas, Apa, Des? info Info apa to? info utang boten sah bayar, Zura enek to, Des aneh iki, Des. dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi, Mas? Nang Martapura, Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki, Mas. Iya, Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Mangkat ya. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar, dadi wong wedoke sabar-sabar.
Lah wong lanang lho luwih sabar ruwangsam. Sabar-sabar kok. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak kelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malai. Wong lanange nek wis eruh ra. Emangnya nek Jawa Timur ana tolene. Ger. Nganggone ger. Oh, ya wis kon wae lah nganggo rasa ngono. Oh, kon wis ngono wae rasa tole pondo mbangane salah. Ah iya, lho. Oh, kon wis titik. Lah kok nek lanang karo wedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Ya wis lah mengko kon tatin ngono kuwi wae nganggo jeneng ngene. Yo. Misale sing teko Amir ya. Lho, kon to. Kon Amir. Kon to Mir. Kon Tomir. Oh, kon Tomir. Nek Mbak Beruk kon Toruk. Ngono wae, gampang. Trembelane. lah kan enten to Mbak Beruk ning ya. Ah iya, upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kon Tele. Sule. Kon Rambut itu bahasa Arab ya Mas. Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya. Pripat ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Keneri nyenyetun. Mas. Nyapa? Sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sakmenika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Agi, Mas, rabinen aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngayal masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Nan, grade A, paus, size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoke. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Awake dhewe wis padha-padha ndek bojone. Cerita di antara kita cukup sakmene ya. Japa apane ora penak bojone dhewe. Pak Kingkong iwak lele. Bangga nak bojone wong timbang bojone dhewe. Kok jarang. Zaman saiki golek bojo ora perlu sing ganteng, ora perlu sing berduit, cukup sing setia. Kuwi omongane wong wedok nguntal ketumbung.
Ya. Nyapa? Iya tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janu akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yung koto ya. Joto selara betah. Oh, ayah. Joto jajal. Oh, wae seturun. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Sing goleki nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mak. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Lah nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9.000 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mak yo ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koplok kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya ya beh. Kembang kaweng kadungane wong desa bareng-bareng. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 100 rong.
Ya urung, entar ayo lagi teko kok. Ampune kok kene lho. Gayamu dek aku rong adus saya desel-desel kok. Bentang atus kono lho. Ya kosek to. Jarimu njaluk ijlik, kok mbok kon adus sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok rakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh kaya tumon iki. Penak Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi ya pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Koke uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwo, apa ora dijepit ora ngiwo nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah kok mau nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa enggak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celuk kowe wong Islam kowe. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Loh, lah aku ning masjid gonku kono lho. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadae wis aku wis budal. Oh, lah mula ora ketok komburi. Lah lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, ora ning buriku. Ngayal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sing tak ijen iki ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun, cah kuceluk sak donya. Empik ki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sirah rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manuan iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Kok demak, kok demok masamu bojomu apa wi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe manut. Iki lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jare si Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Ndes. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya jane iso tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki yo gupik-gupik kok, Ndes. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak aculne iki malah nembak rayo, Ndes. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Ya justru pas ngadeg kuwi, Ndes, aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok, Ndes. Kapok aku ngono iki. Ampun. Nih. Yo enek, tapi ki aku ngetene barang lho maneng luar kota. Ngoterne barang. Iya. Ya wis, gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Loh tapi kok gak enak suarane motor ya?
Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu ra wi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing pentinge kopine lho, ora bakule. Makane golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak ya padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati yo sayang. Iya, sayangku. Mama aja lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. Ngare itu ngare toko sik no, ngare jempon. Gua apa jem? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngare ta. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Sedo lagi pora kowe. Ya sida to. Terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 ora tak doping jamu aku yo ora mampu. Ki aku nang Etan Kali. Ning Sorpring. Sorpring ndi? Aku ning sorpring iki lho narene kok. Entan ono tak rono. Ini parahnya. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah niku? Guyu. Berarti lek sedekah aku sedekah kuwi suwakeh lho Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman bengi sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni nah ya ben tambah oke sedekahku. Lah yo engko nek arep sedekah ya kabar-kabar. Wis masak kok jaran iki. Sito. Hukume sedekah. Gua aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwira sedekah. Lah kok jaran ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parahnya. Wis titip benih tapi pangga nggak direstui wong tuane piye, Des? Ngapun, Des? Weh, Kene adoh karo laut tok, Des. dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem. Kowe bejo ra digulung bapake diuncalne ning laut kowe, he. Ojo, Des, aku ora iso renang, Des. Lah wong urung-urung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, he. Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng. Urang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak amengno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak ameng. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he. Ya piye penal? Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ya ora malih. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Lah kok nah kan ya iso to. Piye to? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki mung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng. Urang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak amengno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak ameng. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he. Ya piye penal, Des? Lah kowe iki lepa anakku sing tok kono nih, he lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak amengno, he. Awakmu kejem iman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo dadi wong wedok-wedok aja gelem kok anggar ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan. Ora genah. Wiki malah merokokasi ngono kok aku gak enak tumpakane, Des. Enggak suka aku ngono kuwi.
Waalaikumsalam. Ayah, ayo di mana itu? Sik leren, Mah. Mosok lupa, Kak? Lupa apa lo, Mah? Hari ini, hari Dino Kemis, hari Kamis itu isde malam? Jumat to, Mah. Pinter. Lah terus, mosok gak enek angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho manang luar kota. Ngeterne barang? Iya, Ya wes, gak apa-apa lah, ditunda. dan membahagiakan istri apa yo kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Anakku loro wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Maksudnya beda omonganmu? Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang. Tegese mangan nang ngisor longan ki longono nekmu mangan kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing arang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe betah melek. Loro mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok mesti dibantah to. Ya tenan lho, Bos. Lha sampe ora turu ra mangane seminggu bosok mah. Lara apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel. Anjay. Ya kok ini alis tipis. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sopo-sopoe. Aku loh, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Maju kena mundur kena yo kowe enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi boj. Rumah samu. Rosane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang roso. Beras, watu. Terus lho sembarang. Alah, kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu rusak ndi? Wong wedok Kok iso? rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rusak wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki? Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono ora enteng nek ngono piye cara mono upone ya? Dadine sego ngono ya. Ya mau ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku nek bahasa Indonesia upo ki ning kamusku ki jano bujur lho aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek. Masa ora enek golek ana sik to. Oh. Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alam bola sego ae lho enak, sego daripada ke upo ya ora waret ya. Ya wis lah nek wareg. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye?
tekanan batin maju kena mundur kena lho. Ya, maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi kendakane. Saya kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok arek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Los no, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selos no. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentruk. Alah bangke. Kesel. Semrawut nang pinggiran. Nyimet apa sih to? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Kuwi ketok enak deh cocok. Tapi nek cocoknya kurban ini ya sego goreng. Ya wes lah, sego goreng gak apa-apa. Nggawean. Tak gawekno sik ngene. Yo nang cepet. Gawean cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njak jatah ping 3 lho. Aku tanggas siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir. Cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Tapi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang gone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu. Kacu diang. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wong sentolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-tul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Tak cocok.
Anja. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dodokmu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku rong ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Celutak, cocok. Anja. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya, saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono lek ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Modal ini kita edian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karemu ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk minum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi enak ceritane kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku mek wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jane? Yo ora ero. Aku mah jane iki arep nesu ning kasita. Belok kok jare nolak omong kok yo. Ini parahnya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Gegel le. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Tak gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek yo panggah nyusu. Kok ndek biyen ta tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong.
Ndelakne piye wong judule ya nyusu ae. Ya jelas tau, itu tujuannya ini beda. Anakmu tujuannya ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuannya ke arah kikuk-kikuk. Ya. Dan nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mambu no. Telek pitik sing wis kena. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu kok. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan no golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan. Weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh nak asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ngomong bedean kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng, tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya, terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku maca lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik, termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ra mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kena. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, watenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel ben tomer rusae. Gak sida kangen aku, wedi arep. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lagi nih, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Yu, kowe iki pikiranmu iclik e, renek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Apres kembut-kembut pengen diisu diancel sayang. Lah kene to, tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab.
curah hujan di situ sangat tinggi, jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono toh. Berarti ora plepekan katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapa nih? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Nil, nek ono sing nyilih duit, kayak ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Karepmu yo apa juga? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh ta, Cak. Kon niku yo apa? Enak Cak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero, apa ndok jero? Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Duwe bojo lemu penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mluru enuk-enuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anjay.